ngono gemblong wis ngono. Sinten? Rizkita Tina. Oh, Gika. Oh, saking pundi? Kula saking Cilacap. Oh, nggih. Cilacape pundi? Cilacape Bantarsari. Ana nomor HP-na goreng. Ini kecamatan Bantarsari. Kecamatan di Bantarsari. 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 Oh. Cilacap Barat. Oh, aduh ya. Jangan kudulnya ini gue bumbun. Iya betul. Mau ngaruh Rizky ya Riz? Iya. Lima saya. Ya, anak panjalukan ono panyuwunan. Saking Pak Camat napa nggih? Nyuwun lagu gugup asmara. Nggih. Namung niki kagem kidalan semoga sukses selalu. Amin. Kagem Pak Ketua Latihan Jeger yo. Desa mau jere. Deg-degan lebih deg-degan nyok. Ya, monggo. Ajeng dibawane napa boten? Lagi sop itu. Ulu jane kangen wong kali bawane Bu. Ya. Nggih tambah malah niki nggih tambah bunga. Oh, gue amplop gini gini ujar. Ujar gue kertas. Oke. Oke, bawa. Gambil lagi sih, Mak. Oke. Thank you.
Lagune kupu kupu asmoro. Niki sampun mali. Niki nyuwun selawat napa niki selawat badar nggih. Napa saged? Wes pokoke kusuma laras iki pokoke apa bae mung paribasan lagu rung dadi ben bisa. Selawat badar saking Mbah Irman niki. Guru kula niku. Saking Pak RT Haidin saking bane kula piyambak menika. Mbah Haidin. Monggo jombi digarap dilaras sopi monggo. Adus. Bye.
sadar dong. Iya. Iya. Iki gandeng waktu ne isoyongi isoyongi bohong pun tak lakonnya orang kecerdak tuh. Lo wis cukup sama ini baik. Nah itu, aku koyo kayane bendarane awake dhewe arep podo budan bubudan yang nanti do ayo do diberapakin do ayo yo ayo yo. Hello.
Lumarep wonten negari Barawati ajeng meler jajahan iki. Jenenge kula jajahan iki. Yo. Kemulo gandeng aku durung ngerteni ora ngendi dunungé negara Barawati. Kowe tok go kanan Surawita tak jaluk dadi pinutur dalan, sing nuduhake dalan yang raja Barawati. Heh, sop. Wong dhewek ben mulan ben mari kan ya Kang Lu. Yo yo. Mas dino ngolok iya Patih Patih Rata wongun Patih Wijaya Patih. Yo, aku kurodok lalen, aku kurodok supek isora dadi opo. Ayo ojo ngati sok mben mumpung siki dino becik mangkat lumarep ana praja Barawati. Tonggo ngancani kayu. Aja nganti suwen, ora ketak sambung obrol cara ketak mangkate dino iki. Heh, jeniko tau. Loro. Thank you.
kolom pengsarosan roda jaman lakap ikang samyo binusti pedang binti condro somawut wang-wang jagad diwasi sanggalyah patul jagad ambil abdi prabu katu pojo untung tau timbalan upegawanmu poduko boten sakit pinastana jandur gunung kadingaren boten kados padatanipun kok ketinggal asang usung ngapah gini uomniku sawung boten uomniku boten ingat sawung ngengken oh poduko sawung boten ingat ngengken sinten to meniku buten kejawi namu paman Janoko wah pamanmu si Janoko ngongkon siramu nggih supaya menika sampun maringi badhe maringi pawarto bilih bibi Sembodro menika sampun garbini sangang condo laminipun oh. Us garbini sangat condong ih, sampun meh babar nih, oh nih. Banjur sirat, pantuku hati kita pun dikulu hati luar wonten ojo dulu hati. Hati wonten ojo dulu hati ih, hati paling mawar tuh menikuh dateng. Ojo dulu hati, oh yuk bagus. Kadhatri sang kapirang rinang kul kinempit kempit usah meletani prawono aduh kir ini kuyo makinnya jiloko bunga tak waspada ke kuyo lu damyak prajurit oh bendera panantang ini sokup negara negara ini ngedikir ayo coba dikun Thank you.
sanggap pirangung rinangkul kinambit kempit tusang retaning pawono yuki tukang walang hati yuki tukang kutukan di wang-wang Ucega pucega paro kogo kapri sapna lakunde Ata tak waspada ono piatar munyuk putih Yerkondake munyuk putih inora kleru anoman Pancen mapan lukurnya itu anoman Ata Tambah-tambah pak culit suku mendingan suku cewek. Wah! Dikyo ngolowi joyo mati ya. Oke sete prabu, sinuun prabu, wongkowi joyo soko negoro promo mati ya. Singguri suku aku, tumenggung. Tumenggung tentu bawah. Tumenggung tentu bawah. Tampak-tampak bubuk prajurit saklar sepapan Ismu kukoyo bubuk pendeo penantang Kukar gawe kekironing Tata legoro doro hati kain Wah! Pancen tokoyo mangono aku diutus dening Pratu Gustiku Kukoyo jajah projo doro hati Jembala ke jajan Wah! Wih, kalah wil Kukun tau diri balan paman Iki tetahku kali paduku ingat nabulang Wah, ojo-ojo kena berayu Kue upu apane nego, upu apane nego lutulati kene Aku kan cukup latah nego lutulati kene Aku kusik cukup latah nego lutulati kene Wah, wah Yang ngono keno diparing aku ya wala Kenoyen gue bisa nyempal bau kanan kiri ngeo anoman Noyen gue pisok ngelang lebam ini kan Wah lada Yen pancen gue mangol dadi opo dadi debet pengaruh namun Thank you.
konco ini. Ampun itu kartu konco. Tan di ngono tumenggung dendo bau. Rungu aku ngabali ini satu dikdoyo nengupu mancen muci kuku mancen temenan. Ayo datang ku sugaru. Wah. Cerita zaman Ramayana nggih niku wujud jan wujude munyuk niku wujud jan wujude munyuk putih
Oh niko bila ini niko. Jan bila ini banget ya kan. Yo bila ini nih pul. Tahu ngobong senegara mati ini buta mangi gue gue. Oke gue bawa bala sepuluh mati ini anong masih model apa ini. Paribasan cebol kayu lintang ini. Wih ada aku ini jan-jane abdine sopo ke. Laku kowe malah junjung. Kulo boten ngenten-enten aku kulo boten melebih-lebih apa kaya niki. Dene kok lebih-lebih apa? Lebih-lebih iki kaya kowe. Oh iya iya. Wah, aku ora idep. Pakune aku ora bakal mundur paribasane. Labuhane satriya ora bakal.